luar biasa macam gara padahal bukan yang elektronik loh Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane biyen enake klodol. mboten iso jenenge Pak. Itu beras Mbak Silvi kok jenenge. Ini kan yang begini buktinya nadyan temu gamelan nil nyatanya nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Desilvi, Kalian Bu, nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Desilvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumali salah. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Eling ra, aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Iya. Nggih apa Bapak Ibu? Ayo ta. Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketake kok beteng. Ora, tenang wae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku entuk swarga ngono Pak. Amin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saya Ardon awake kudu foto bertiga nyawal tenan. Ayo. Kameramen siap? Kita foto, yo. Ayo. saya itu iki Bu. Ayo, sana. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem nggo kenang-kenangan. Ayo difoto Nadia ya kameramen. Diiringi kok. Diiringi. Iringannya apa iringannya? Tolong teko sakinah urip. Saya iringannya sekarang apa iki? Kodok ora, yuk. Kodok ora siap? Yuk. Foto nih. Alun sakung para kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padat. Pun Pak Yoyo agak sini dong. nah, aku jane ra tau aku penonton nang Ini aku. Oh nggih, iya. Aku apa ngaget? Duduk. Nonton banget Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih. Ini permintaanku ya Pak, ini ora permintaannya di Silvi. Ini sebagai tanda bukti yang aku ini tresno banget karo sampeyan kamu. Aku udah melu-melu pokoknya. Marai kerondo. Pak kok kapolan ya Pak Yoyo? Napa? Kok serasi karena aku di sini. Aja mau tamu kan. Dan ini aku berbicara. Introsi kok pengen jempat. Kok Pak Yoyo bojone loro sumpah. Maksudnya aneh betul. Oh bisa. Ya Allah. Bayangin sih, Bun. Hah? Yo dirangkul to. Akte kali dirangkul to. Ini dia. Oh. Aku anak yang gak ngomong. Ya, Bun. Nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin. Namung pas seduluran. Nggih, ya nuwun sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun yang ngapunten nggih, Mbak. Salaman Nggih, monggo nggih silakan. Hah? Sembah nuwun, nggih, Pak. Kaya diluman. Mungkin saya panggil malih kalian jenengan. Janji ya. Janji nggih. Ditodong. Ayo. Insya Allah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian dikasih langgeng-langgeng. Amin. Sampai mau memisahkan. Amin. Ini bulan kesusu kula nggih. Nggih. Kamu medeni lho. Ya pokoknya sampai besok mau Pak. Nggih, ayo. Ini silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari doa penuh cinta dan kasih kepadamu, mugi-mugi langgeng, anggenipun kebrayan, ngantos dalam pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah untuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ya, oke, matur nuwun. Sekedar menika kula selani kejawi pepunden kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepunden kula Bapak Ladikun Abdi Kuncara menika ugi dalang sepuh. Nah, saking laladan bundik laung di Parang Rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula tarsi wedal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih. Monggo Mbah Ladikun menika.
Nyuwun sewu Mas Cahyo. Nggih. Sugeng dalu. Nggih, singgalu Bapak. Sukses selalu Mas Cahyo tampil wonten Sumoroto. Amin. Nggih. Aston jenengan iki wonten putih to, Mas. Lah napa? Ya kok wayangnya blas ora keter gitu. Nggih. Nggih, Bapak. Rumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman menika ugi mekaten. Nggih. Halus terampil sampeyan mugi menika murakapi dhateng Mas Cahyo. Amin. Ya Rabbal alamin. Singgalu. Nuwun sewu Mas Cahyo, iki kula mboten matur dangu. Namung kula ndamel dandang kula inggih menika wedine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Nggih. Sugeng dalu Mas Yatno. Nggih. Nggih. Daripun acara